Hubbus syahawah di dalamnya ada 3 Pak, menurut ayat ini. Minan nisa wal banin anak wal qanatiril muqantarah dunya brono. Wis kejelungup kita, wis enggak ada masalah. Ini proses kita sebagai anak putu Adam yang mengikuti sejarah Nabiullah Adam yang pernah disesatkan oleh iblis. Sekarang umur wis tuwek Pak, saiki gak usah kita urai niku. Sing penting piye carane qabla ayatiyal mautu kita itu sudah kembali datang Gusti Allah. Itu aja. Bah sing dosane tumpuk gunung, bah wis gak usah dipikir dosa sampean mau 5. Gak usah dipikir. Gak usah dipikir sampean bendino iku secara hatiku dihukumi nyekutukan Allah sing gak krasa, wis ora usah dipikir. Sekarang sing sampean kali kula pikir mung sitok. Piye carane kotoran ning atiku, dosa ning jasadku iki Gusti Allah ngresiki. Carane kalau kita kembali kepada surah Ali Imran 31. Ngeten, kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Nek dosa panjenengan kali kula pengen di sepuro Allah, kotoran-kotoran ati iki ditazkiyahkan Allah, dibersihkan Allah, ikutono utusaku. Sinten? Kanjeng Nabi Muhammad. Ngikuti ya napa? Kanjeng Nabi akhiri dawuh, fattabi'uni, ikutono caraku. Apa yang harus kita ikuti Kanjeng Nabi? Ya jenengan kali kula kudu mengadakan perjalanan ning donya iki ketemu Gusti. Saya tanya, Kanjeng Nabi ketemu Allah Mi'raj niku Kanjeng Nabi pun sedan apa dereng? Dereng kok? Dereng. Itu menunjukkan pengertian kalau kita betul-betul ingin mengikuti cara Kanjeng Nabi untuk ketemu Allah, ikuti. Carane buka Al-Ahzab 21. Liman kana yarjullaha. Sering iki disampaikan para dai. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha. Pertama, harus ada keinginan hati untuk mendekat dan bertemu Allah. Carane wis ngeten mawon. Iki bagi panjenengan sing durung wonten lho ya. Nek sing wonten mangke beda meneh nasihati. Sing durung wis ati sampean wadhkur isma rabbika bukrata wa asila. Sebab Kanjeng Nabi nglakoni niki. Al-Insan 25. Muhammad siang malam hatimu nyebuto nama Allah. Berarti iki zikir sir. Allah, Allah, Allah. Dalam kondisi apapun jasad sampean, ati kudu tau terus nyebut nama Allah. Niki biasanya thariqah disebut zikir sir. Tapi belum nafi isbat, dereng belum ngelaksana khofi. Sebab nek wis ngelaksana khofi, dzikir khofi atau nafi isbat mesti saged wusul. Nek hanya dzikir sir iku kanggo meletupkan ati supaya ada keinginan rasa kangen mendekat ketemu Gusti Allah. Niki bagi kita yang pemula. Tapi bagi panjenengan yang sudah disebut salik, sudah solo, sudah ada keinginan bagaimana untuk bisa ketemu Allah, yang jenengan kedah istiqomah ati jenengan iki dzikir khafi atau nafi isbat atau sirul asrar. Ini disebutkan dalam surah Al-Ahzab juga, tapi ayat 4142. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikron katsiran fasabbihuhu bukratan wa asila. Sama siang dan malam. Jadi enggak ada jeda. Apa saged ambek kerja hatiku dzikir. Aja ngepehno Gusti Allah kuwi. Wis nglakokno lho Gusti Allah. Nek jenengan sik rumangsa iso dzikir dhewe, halah masih pabrik rokok sampai tutup ya gak iso. Wong bayi wis gak ono, wong meteng wis gak ono, gak iso. Kapan tak wong meteng gak ono iki? Nek wis kiamat to? Mboten saged. Laksana ngeten, Pak. Apa mungkin orang yang matanya buta ketika saat disuruh pulang ke rumah dia bisa sampai ke tujuan? Ora iso. Sing yo iku kesasar-sasar. Mboten saged dugi griya.
Ora percaya sampean mengki mantu meremo. Ora iso tekan omah kan. Padahal cahayane padang, dalane padang. Sepeda motor sampean ya ana lampune. Meremo, ayo. Alah, nek pancen saged tutuk omah tak pedote manuk kula. Lha wis nemen ngepol to niku. Ngepol. Ngoten niku maksude mangkana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Al-Isra 72. Sing sapa wonge ning donya iki alam donya kok meripat atine sehuta menyang Gusti Allah, ora gelem bali nang Gusti Allah, wis ketututan seda mongko ning akhirat ya wuta. Naudzubillah. Wa adallu sabila. Lan tersesat apane sabilan jalane. Pun Bapak Ibu hadirin, berarti maksudnya kita diwajibkan dikarenakan ati sampean kali kula niki mohon maaf ya dah kebekan penyakit. Kebekan penyakit. Fafiru Allah dawuh, lekas baliya sira kabeh ilallah maring Gusti Allah. Iki kata perintah, Pak. Kok umpama ati sampean iki wis balik nang Gusti Allah, gak mungkin diceluk sampean. Ya Tuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang damai, irji'i baliyo. Lho iki kata perintah. Mengapa kok diperintahno? Karena jiwa iki digondol kesenangan dunya, digondol nafsu, akhirnya bersenang-senang nang ngalam dunya. Nek cara bahasa lagu, Sri opo kok minggat sebab Sri digondol bojone wong liya. Akhirnya lagune repe ndang bali yo Sri. Insyaallah. Terus mbasa ketekan mati, jenengan lagune muncul ngeten. Bila ya napa niku? Ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan ku mengingkari janji lah. Janji sampean kali kula napa? Hanya menyembah Allah, bercinta Allah, bersaksi hanya Allah, tapi akhirnya mencintai selain wis iku proses. Sekarang sadar jenengan kali kula sing penting disadarno Gusti Allah, piye sadurunge mati sudah kepanggih Gusti Allah. Ngoten mawon. Miturut Quran iku Isra Mi'raj iku terjadi Kanjeng Nabi iku saumur 1 kali. Lah ngoten nggih. Minimal jenengan ketemu Gusti Allah 1 kali. Terserah ketemune waktu sholat monggo, waktu zakat, poso, haji, umroh monggo, waktu jenengan kali kula niki kerja monggo. Bahkan waktu jenengan buang air kecil dan besar ning kono ana Gusti Allah mboten? Eneng. Nek ora ya gak mungkin jenengan saged buang air besar. Allah iku dawuh nang surah Al-Baqarah ayat 115 ngeten. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Dimanapun kau berada di depanmu iku ana wajahku. Di depanmu iku ana wajah Gusti Allah. Pundi, Pak? Ya endi sing mripat sampean gak ketok? Gak iso nyawang sesuatu iku. Ya iku wujude Gusti Allah. Wis ah? Kurang paham? Nek meripat kula niki kan nyawang ning ngarepku HP, ya toh? Terus siapa di antara meripatku dan HP? Ya iku dulur. Pun dong. Niku sampean sawang, sampean saksekno dengan ainul basira, ojo mata dohir. Nek mata dohir ketoke kosong. Fahimtum? Fahimna. You understand? Yes. Ngono mang kula belajar dhisik Pak, you understand mawang. Ora wajar. You understand apa ya? Pun Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, gampang toh nonton Allah dengan rasa. Sampai niki lho wis dibekali Allah ihsan. Yo rasa iku. Sampai gugah, bangunkan rasa iku dengan ilmu tauhid ini.
Sebab nggugahe rasa iku, ihsan iku, iman akan jadi ihsan dalani lewat dinut tauhid. Ikilah risalatut tauhidiyah Kanjeng Nabi. Kudu lewat kuno, artine wajib bagi kita pemula iki nek kepingin kotoran ati, penyakit ati hilang, jenengan wajib nerima tauhid. Lalu difahami rupa nur tauhid, terus dilakoni, akhirnya rupa nur makrifat. Lah pun tekan. Cepet nggih? Cepet nunggu sak lan ngarepe kok. Maka ning Kanjeng Nabi secara syariat, mengapa perjalanannya ditempuh hanya 1 malam padahal itu berjuta-juta, bertriliun kilo. Makanya wong cara akal mboten percaya saat itu. Gak mungkin. Sekarang loh dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu loh berapa kilo? Pada saat itu Bapak Ibu kan onta atau kuda paling cepat, angan enggak? Orang kafir Quraisy kan sing percaya, Pak. Orang pertama yang percaya adalah Sayyidina Abu Bakar. Niki awalnya itu nggih jenenge wong gak ragu to. Wong iku nek wis ngerti tentang tauhid, ngerti Lailatul Qadar. Lailatul Qadar iku dilakoni, misalnya jangan lakoni oleh Lailatul Qadar, berarti apike iku 1000 sama dengan 1000 bulan, 1000 bulan tak, min alfi syahrin sama dengan 1000 bulan. Ditempuh hanya 1 detik, tapi nggak bisa ditempuh oleh orang-orang yang ada di akalnya di depan, orang am. Artinya apa? Orang arifin itu Pak, orang yang sudah sampai pada Allah mbendino Lailatul Qadar. Mbendino gak usah ngenteni. Apa? Bulan Ramadan mboten. Iku maksudnya ngeten lho dulur. Jarak yang jauh itu bisa ditempuh hanya sesaat bagi mereka yang dikehendaki Allah. Dan tidak bisa dilakukan oleh orang yang tidak dikehendaki Allah. Namanya kalau kita bisa toyul waktu, ngelempit waktu. Contoh, saiki ngomong babakan sholat. Wong makrifat itu sholatnya walaupun sak rakaat, iku luwe apik katimbang sholat kita yang tidak makrifat pada Allah 70 tahun. Sholat tok gak ono lereni. Siapa iku? Berarti kita 70 tahun tidak bisa menempuh. Jaraknya gak iso nempuh. Yang dilakukan hanya 2 rakaat. Paham maksud kula amin? Ngeten dawuh Syekh Ibnu Athaillah dalam kitab Hikam, Mbak. Su'ul a'mali nataiju su'il ahwal min qalbin raghibin. Husnul a'mali nataiju husnil ahwal min qalbin zahidin. Wong sing atine iku bagus mesti muncule, Pak. Bagus, arti sing bagus itu apa? Sifat basariyah wis diganti sifat basirah dening Allah, sifat kepangeranan. Ketika jenengan sholat sak rakaat, sampean wis kefanaan jenengan. Ya niki sing dimaksud fa'budu hadza siratum mustaqim. Niki sing dimaksud surat Al-Maidah ayat 27, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sesungguhnya ibadah amaliyah apapun yang hanya Allah terima adalah ibadah yang bersumber dari hati seseorang yang bertakwa. Orang bertakwa itu orang yang sudah mencapai makom makrifat. Nek jenengan kali kula durung mencapai makom makrifat, takwa tahu, akhirnya dadi tahu takwa. Takwa klambi berarti klambi takwa. Sebab masih ngaku-ngaku. Sebab jenengan kali kula anti sik ngaku iki salatku, inna sholati wa nusuki, sik ngaku-ngaku. Padahal nek diterusna ayate iku lillah wa Gusti Allah. Pun Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Golongan-golongan yang sudah di situ tinggal ngertosi pati, nek ngoten tok. Tinggal ngertosi pati.
Lah wong sing wis diletakkan Allah di situ, apakah mesti wong iku nanti di kopian? Ora mesti. Apa tah mesti wong iku nanti di sarungan? Ya ora mesti. Kadang-kadang dhewe iku ya sobo sawah. Tergantung Gusti Allah meletakkan jasadnya itu di makom apa? Makom sababkah atau makom tajrid? Mekaten. Lanjut. Wa hadhihi rihlatu hayya allati samaha ulamaul arifin tazkiyatan nafsi. Proses perjalanan ini maksudnya ruhaniyah tinggalkan alam dunya nuju ketemu Allah ning alam musyahadah solo itu ing mungguh ulama arifin iku disebut tazkiyatan nafsi, bebersih diri. Awalan apa sebabnya Gusti Allah kok menyuruh Kanjeng Nabi Isra, alasannya apa dibalik itu? Iya iku dakwatun mubasyaratun minallahi ilaika lilliqa'i bihi. Undangannya Allah langsung lewat ibadah murni dan tidak murni. Supaya apa? Panjenengan minallahi ilaika, ibadah apa pengundang, undangan saking Allah ilaika maring panjenengan. Tujuane lilliqa'i krono arai madhep uta ketemu bihi kelawan Gusti Allah. Tujuane ana kono. Disuruh perintah suluk iku tujuane supaya jenengan iki ketemu Gusti. Dikongkon salat iku dikon ketemu Allah. Ora ketemu garangan. Rupa bojo, rupa anak, rupa donya, Bro. Wis tak sebut garangan ae wis iku. Ngoten niku. Kekasaran ya wis tak alusne bidodari ngoten. Ganjaran iku makhluk. Swarga iku makhluk. Padahal perintah jenengan diundangi Allah lewat salat, zakat, poso, mangan, ngombe, kerja. Semua itu adalah tembung wasilah, tembung jalan, sarana dan prasarana ruh ini supaya ketemu Allah. Piye carane ketemu? Wis saiki wis ngomong ngelatih dzikir sir wau wis iku wis dilewati. Carane ketemu jenengan kudu terus-menerus mendawamkan dzikir sirul asrar. Artine jenengan kudu merasakan kehadirannya wujude Allah hidup itu dalam diri jenengan sing nglakokno panjenengan. Pun akhirnya kok sampai dilepasno pengakuan diri. Lho iso ngelepas diri pengakuan itu sing ngelepasne Gusti jenengan gak iso persik sampean kali kula niku spidol niki lho. Ya ora iso duweni obah. Ya tidak bisa membikin tulisan. Semua itu karena ada yang menggerakkan. Makanya jenengan dzikir ya sing dzikirno Allah. Jenengan lali eling ya sing nglalekno ya sing ngelingno Allah. Apa sebabnya jenengan kok dilalekno? Krana gak gelem nampa ajarane tauhid Allah. Walladzina kafaru innal ladzina kafaru sawaun alaihim a'anzartahum am lam tundirhum la yu'minun. Ini persoalannya. Sesungguhnya orang-orang yang mengingkari Muhammad, mengingkari risalah Kanjeng Nabi, dikandani opo kakak dikandani tetap layu minun gak percaya. Ya pun. Nek cara bahasa di syariat ayat iku diduki ajan Rasulullah syariat tetap orang-orang gak gelem. Tetap melebu agama sakliyane Islam. Tapi nek tak tarik ndugi hakikat semuanya Pak, bahwa Islam, bahwairul Islam nek diduki tentang ajaran tauhid untuk mengesahkan Allah medal muntah boten purun. Jarine alergi terus ngoten. Wis gak apa-apa niku proses jenengan kalih kula. Pun kita lanjut. Pertama sebagai undangan Allah
supaya jenengan kali kula purun mendatangi sing ngundangi. Weteng sampean luwe iku undangan. Sing gawe luwe sapa? Gusti Allah. Iku artine sampean iki nek cara syariate dikongkon dahar, tujuane dahar supaya wareg tujuan lah ngoten nggih. Oke. Tapi rohania pedho ana Gusti Allah iku. Wis tak balik nang salat. Jenengan diundangi salat syariate wajar. Nekani undangan sing ngundangi Gusti Allah supaya tujuan dapat surga lan pahala. Syariat nggih. Tapi iku makhluk dulur. Sampeyan kudu petok ambek sing ngundangi yaiku Allah. Baru iki dikatakan cara salat iku sempurna. Cara jenengan dikatakan sah mendatangi undangan seseorang kalau sudah ketemu orangnya. Teko ya Pak langsung mangan. Wis tuk wis gak metuk marang ngono minggat. Gak ketemu ambek sing ngundangi. Mesti sing ngundangi aku nang ndi lak ngoten nggih. Gayane ngono. Teko tapi sampean gak ono. Nah, iku berarti cara pertemuan gak sah. Jenengan kali kula pengin duwe anak. Ya kudu ketemu ambek garwa, ambek wong wedok. Ben sah diujubno. Akhire ana ijab kabul minangka jenengan kali kula nrimo ilmu tauhid terus laku baru ketemu Gusti Allah. Nggih niku garwa sampean sejatine. Ngoten. Gusti Allah gak lanang ya gak wedok. Iku garwa sampean Bu, iku garwa sampean Pak. Iku kekasih sampean Bu sing sejati, iku kekasih sampean Pak sing sejati. Iku guru sampean sing gak iso mati Bu, iku guru panjenengan Pak sing ora iso mati. Mula sangka kuwi aja golek guru sing guru iso mati. Sebab nek guru iso mati ora bisa nulungi. Malakum dzarra wala naf'an. Siapa guru yang iso mati? Malakum dzarra wala naf'an, perkara sak liyane Gusti Allah. Bingung lah wis ngreken. Wa yumkinu lan mungkin iku ayuj riyaha ing yen to nglakokake ha ing Isra Mi'raj sapa Allahu Gusti Allah pertemuan ghairal ibadati kelawan lewat ngibadah al khalisati kang murni wa ghairiha lan liyane ibadatil khalisah. Jenengan saged kepanggih Allah lewat thariqah rupa ibadah murni yo isok Gusti Allah lakokno. Lewat ibadah yang tidak murni Gusti Allah nggih saged nglakokake. Sing penting jenengan beto kunci. Nang dindi sampean gawa kunci niki. Wis mesti kepetuk amen. Apa kuncinya? Kalau jenengan buka Al-Ahzab 21 limangkana yarjullaha untuk ketemu Allah wal yaumal akhir ning alam akhirat. Kunci ini adalah wa dzakarallaha katsiran. Kejo ana dzikir. Dzikir sing kula maksud kesadaran. Nyadari lewat pangrasa yen sejatine kabeh perkara iku sing agawe mung Gusti Allah, sumbere bukan dari kita. Ini ku kuncine. Wa hadhihi isyaratun anna maqsudal ibadati laisat amalaha baliliqa ma Allahi. Wa hadhihi isyarah lan utawi iki isyarah. Isyarah pundi Pak? Isyarah jenengan kali kula dilakokno Gusti Allah niku wau lho. Dalam ibadah murni dan tidak murni. Ila am maksudal ibadati maring yento maring sak temene ngibadah sing dimaksud ngibadah iku laisat ora ana apa ibadah, ora ana iku amalaha lakune ibadah. Artine piye? Sing dimaksud Allah memperjalankan di dalam ibadah murni dan tidak murni itu bukan sing penting lakune amaliyae niki senes napa bali liko ama Allah sing dimaksud balik ketemu nang Gusti
Ya iku sing disebut ibadah makbulah. Berarti nek tak simpelno ya napa? Jenengan ibadah kok gak ketemu Allah. Hubitat a'malu. Ditolak. Ditolak. Berarti ibadah kita kurang benar. Ngoten dulur, paham ya? Ngibadah sing diterima dening Allah adalah ngibadah sing jenengan kali kula sudah meniadakan perkara selain Allah ning ati sampean. Berarti ketemu niku. Balika ma Allah. Balik sing dimaksud ngibadah sing sak temene iku apa? Ketemu ning jenengan ma Allahi sertane Gusti Allah. Jenengan nekani buwuan, Pak. Atas dasar undangan. Mesti kok metuki nanggone sing undangi. Kalau niku aneh, Pak. Tak rungok-rungokno njaba-njaba. Wong salat iku tuwas jungkar-jungkir. Tak delok iku sing dipikir sing penting jungkar. Gak dipikir ruhaniyae ketemu Allah apa ndak. Ora dipikir piye mutu nilai ngibadah salate ning ngersane Allah pun sing gelem mikir. Mboten enten. Mayoritas lho ya. Wis pokoke gugur kewajiban, kok sing penting oleh surga, oleh pahala. Ngoten kuwi wis tak kandhani. Engko lah akeh wong kecelik. Gak percaya lah akeh wong kecelik engko. Sampeyan titeni ya. Akeh sak pirang-pirang wong kecelik sebab apa? Qad khosiral ladzina kadzabu biliqaillah. Niki sudah Allah tetapkan. Sungguh sengsara, sungguh kecelik ngoten lho. Orang-orang yang ketika saat di dunia mendustai alias tidak mau bertemu terhadap Allah, senengi ketemu nafsu lewat kesenangan dunia. Yes, yang ini kita ngaji ati tauhid yang ngeten iki pun. Nomor loro, mengapa Gusti Allah kok mewajibkan jenengan kali kula mengadakan untuk solo? Inna tariqa ilallahi la buddha ayyamur rabbi tazkiyati dhahiri wal batin ay inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabla al-mi'raji qad tuhira sadruhu min amradil qalbi. Sak temene jalan nuju menyang Gusti Allah iku la buddha wajib apa ayyamura yen to nglewati sapa-sapa wong mang ya. Bitazkiyati dhahirati wal batinati kelawan bebersih dhahir lan batin. Niki nek cara sarai hikam niku disebut birriyadati wal azkar. Orang yang suluk niku Pak wajib riyadhah lan zikir. Birriyadati mriki nggih. Wal azkari. Loro niki sampean. Disebut riyadhah hubungannya mbek jasmani. Al imtithalul awamir wastinabun nawahi. Jenengan kedah jasad iki taat ing mungguh hukum syariat. Syariat sampean Islam ya wong Islam. Syariat sampean wong Nasrani. Syariat sampean wong Hindu. Budi. Loh, kok dicampur-campur son? Enggak nyampur. Tapi iki ketetapan sing Gusti Allah memberikan syarat terhadap hambanya di dalam surah Al-Kahfi ayat 110 itu tidak hanya untuk umat Islam. Bahasanya mangkana yarju liqa'a rabbihi, memakai isim nakirah. Artinya umum, bukan khusus wong muslim. Ini artinya bisa untuk dilakukan oleh siapapun walaupun Anda tidak beragama Islam. Barang siapa yang ingin bertemu Tuhannya, lah umum toh. Syarat loro kudu digawa. Pertama, fal ya'mal amalan sholihan. Patuh di dalam jasmani iki. Nek cara wong Islam di perkara sing
subhat, lebih-lebih haram, ojo diteduh. Iki jasad lho ya. Jasad. Lah, mungguh wong sak liyane agama Islam, apa sing diharamno tentang masalah daharan? Kulo yakin semua perkara ada yang diharamkan di dalam setiap agama. Nyolong, mesti agama liya iku ngomong haram. Riyadah sederhana bagi kita. Nek teng mriki ini disebut tazkiyatal dhahirati wal batinati. Berarti dhahir niki nek kula kembangkan seluruhnya nggih ngapunten. Ojo pot ndugi wudu, ojo pot ndugi hadas kecil, hadas besar. Niki nek dikembangno tenan lho nggih. Kembangno tenan. Tapi jenenge wong gak mesti, Pak. Kadang wong ngentutan. Beser, ya apa iso njaga. Ya ta? Mboten saged. Dhahir iki sampak para arif zaman dulu iku, Pak. Mohon maaf sekali lagi. Dewangi poso. Wani luwe. Dulu. Karena apa? Dulu memang gak ono sing kena dipang. Ya wis terpaksa. Wong zamane Antara Yono. Sekarang Antara Bugo. Antara wayah buka badokan. Nek dulu larang sandang, larang pangan. Nggih kula nggih menangi sedilut. Mulai tahun 70 niku. Menangi sedilut kula. Wong mangan gaplek niku sampak tahun 80. Gaplek. Jagung nyel. Saiki jenengan wis penak-penak. Murah sandang, murah pangan. Lho nggih. Saiki tinggal yuga-yuga sampean. Kepingin apa keturutan model mangan apa? Pecel langsung. Soto langsung. Dulu sampean nek gak leren loro dhisik gak ditukokno. Lho nggih kula eling, Pak, digoncet abah niku nek pas loro tok iku mangan guling mek pas loro tok. Sebab ngene, nek dipangani guling iku war. Teko omah niku digoncet sepeda ontel niku lho. Sikil kula niku dicancang kalih niku apa jenenge? Apa garbuan niku ambek kendit jari cek gak rutuh utawa cek gak kena ruji. Lah ngoten niku nggih teko griya nang pasar niku jenenge biyen niku wak satun. Niku wong dodol gule ini satu-satunya wak satun. Ya Allah, Pak, nggih. Mari keringetan terus war. Dulu nanti ketemu gule nek lara sik. Bapak Ibu hadirin, riyadhah. Oke. Wis terserah sampean menerjemahkan riyadhah iku apa. Nek kula sederhana nang ngene. Ojo turu-turu nek gak ngantuk, ojo mangan nek gak luwe. Di saat itu wal azkar. Harus niki kolaborasi. Harus selalu ikut. Al azkar piro-piro dzikir. Artinya hati sampean sibuk terus dzikir. Lah, zikir yang dimaksud di sini bukan hanya zikir sir, tapi zikir yang bisa menjadikan sebab Gusti Allah iku membersihkan seluruh penyakit hati. Sirul asrar itu. Di dalam sirul asrar kan ada 3. Su'aul basirah, wa ainul basirah, wa hakul basirah. Bebersih diri dengan bentuk gak mudah ngaku alias merasakan hanya Allah kehadiran dalam diri sebagai pelaku, sebagai isim fa'il yang menggerakkan makhluk. Nanti akan dibimbing Allah sendiri. Sampai ainul basirah, nur makrifat dinyalakan, sampai makrifat itu semuanya bimbingan Allah sendiri. Enggak ada hubungannya dengan mursyid makhluk. Makanya sampean gak usah khawatir. Kulo niki beat, mantul beat Solo nek mboten cedhak ambek sampean nang pondok gak sah. Matamu nuah. Gusti Allah iku sing bimbing jenengan kali kula dhewe. Sampai ning omah ya sampean sing bimbing ya Allah, ning pundi wae sing bimbing Allah. Kula niki sami ambek jenengan turu ndekok. Jenengan Solo kula turu ya apa iso nulung. Makanya tadi saya katakan, kalau jenengan cari guru, carilah guru yang tidak bisa mati, dan guru itu selalu menemani jenengan dalam keadaan susah atau senang, dalam keadaan apapun. Sebab jenengan nafas sing ngetokno ya Gusti, jantung berdenyut sing denyutnya Gusti, dan jenengan saged ketip sing ngetipno ya Gusti.
Ya iku Pak, sampean dadekno guru. Pun cetha. Nyun sewu, ya iku cinta ono. Jikalau kau betul-betul mencintai, mengikuti caraku jari Kanjeng Nabi, surat Ali Imran tadi, yuhibbukumullah, yuhbib mongkon dadekake kekasih kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah, berarti jenengan iki akan jadi kekasihnya sebab udkuruni alkurkum. Sing sapa wonge gelem eling aku, ya niku lho ya, carane eling sadar, ya alkurkum, aku bakal eling awakmu. Artinya tingkat kesadaran sampean iku dikembangno Allah. Arep lapo? Mesti ono nyantol Allah. Arep lapo? Ati langsung nyantol Allah. Allah. Arep lapo? Nyantol Allah. Nek wis koyo ngono mungkin kanjenengan nglakoni maksiat? Halo? Halo? Mungkin? Mboten mungkin. Terus si Kanjeng Nabi mek ngombe kopi. Nyun sewu nggih. Anta budallaha ka'annaka lahu tara fa illam takun tara. Jikalau kau belum bisa melihat wujud Allah, minimal jenengan kali kula rumangsa selalu disawang Gusti. Iku bentuke jenengan ning dodo ana rasa kehadiran Allah ingkang gerakno jenengan. Pun wis ta Pak, gak usah khawatir, mungkin jenengan dibimbing Allah langsung dhewe sampean. Ruhania sampean dilakokno Allah dhewe untuk menuju alam nur makrifat sampai ke singgasana Allah. Wis gak usah khawatir, masih ada Amerika sono, kulo Ameriki sini, tetep bisa. Masalah sing bimbing sampean sing nglakokno jenengan Solo, ruhania sampean ya mung Gusti Allah. Nek cara kula iku turu Pak ning omah. Turu. Ngene kok ana keyakinan ngene. Ana keyakinan ngene, kok gak ditunggu kelason ngono-ngono. Mursyidku. Niku pol klirune sampean ngoten niku. Qur'ane lho dawuh ngeten, malakum dzarraw wala naf'an. Sakliyane Allah gak iso Pak nulungi jenengan. Lho niku Kanjeng Nabi yang memberikan hidayah atau Kanjeng Nabi yang memberikan syafaat ngoten nih. Iku kan pokal gawene wong krana nyawangi mani makhluk sehingga nuduh Kanjeng Nabi iso nyafaati. Muring-muring monggo ya dibuka kitabnya, dibuka Qur'ane. Kul katakan Muhammad lillahi ku tetap kedue Allah apa asy-syafaatu, syafaat pertolong jami'an kelawan sekabehane. Surat napa niku? Ini Quran lho Pak, gak main-main. Muhammad katakanlah, niki langsung lho sing disuruh mengatakan tentang syafaat Kanjeng Nabi. Katakan Muhammad, apa yang dikatakan Rasulullah? Lillahi syafa'atu jami'an, bahwasanya semua syafaat milik Allah. Lu Kanjeng Nabi lu gak ngaku-ngaku. Lu ngono iku lho ana sing memframing, memberikan iktikad terhadap umat kalau syafaat iku milik Kanjeng. Ngono iku gak ndelodok kan. Nek bahasa kula monggo Gusti Allah ndelodok. Sampeyan kena, aku ya kena ya. Ya padha kena Pak. Padha kena. Muring-muring, mboten napa-napa. Muring-muring. Memang pahit iki ku katakan. Tapi aku harus mengatakan dengan kebenaran yang sebenar-benarnya. Sehingga bahasa kula sederhana ngene, ngeten lho dulur, syafaat iku milik Gusti Allah. Terus dititipno Kanjeng Nabi, terus untuk panjenengan. Bukan lantas Kanjeng Nabi yang memiliki syafaat dan iso nulung jenengan, ora iso. Gusti Allah. Aduh-aduh Kanjeng Nabi. Sekarang kita. Nyun sewu. Iki kan bicaranya ilmu tauhid. Oke. Jenengan nek duweni iman sing bekali mahamno ilmunya, nyampekno ilmu iki klason, sampean sik sirik. Kira-kira nek gak Allah ning wal awal wal akhir wad dhahir wal batin iso apa klason? Sampeyan ngengen lah sing temenan. Ayo akal sehat kita gunakan. Nek gak ono Allah cocote klason iku iso njeplak lah. Halo. Tak mentokno pisan. Makanya perlunya tauhid ini adalah qad tabayyana rusdu minal ghai.
untuk meluruskan kebenaran hati jenengan sing asalin jenengan ati iki sik kegolong ati sing peteng ben dadi ati sing padang. Ibaratnya awak dhewe dolim nang Allah ben gak dolim, ben tongat. Loh setingkat Nabi Yunus sih lo ngakoni nek dolim lo. Al-Anbiya 87 teman buka. Ketika beliau itu diuntal ikan, apa yang beliau katakan? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz. Gusti jenengan pun parek. Jenengan parek kali kula parek. Makanya kalimatnya kan anta. Anta niku kan engkau. Nek engkau kan di depan, gitu. Dia huwa la ilaha illa huwa jauh masihan. Nek anta sudah dekat. Kula ngakoni nek kula niki isih golongane wong dol. Ini setingkat nabi berani katakan seperti ini. Apalagi kita. Nek kita enggak mengikuti berarti kita tergolong umat sing ndelot. Wis bahasa Indonesia ndelotok napa? Mursal. Ya Allah. Tapi Pak, iku enggak akan kita sadari tatkala kita belum mencapai tauhid la ilaha illa anta. Kita belum merasa Allah itu dekat, belum bisa. Gak saya, gak jenengan. Tidak akan kita akan merasa dolim pada Allah selama kita itu belum memahami isi kandungan anta. Wow. Pun jelas ya. Jadi tanpa Allah Pak, cocot kula niki ora iso njeplak. Berarti sumber dugi sinten? Allah, mboten dugi klason. Nek sampean duwe iman teko klason, pujokan sampean niku mesti nang klason makhluk. Nek nang makhluk klebu syirik mboten? Syirik kok? Syirik. Yang disebut syirik khafi ya di situ. Wes, mboten dawa-dawa, sing penting paham. Dilanjut. Tak tutup nih bisa. Sanian kaping pindho terkait mengapa Gusti Allah iki kok ya merintahno Kanjeng Nabi Isra dan Mi'raj. Ampun nih kaping pindho sampun. Ai inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam olehnya maksudnya jenengan iki melewati yang namanya pembersihan dohir lan batin. Iku sesungguhnya Rasulullah qoblal mi'raji ing dalam sadurunge mi'raj iku kotuhiro teman-teman den sucikake apa sadruhu dodone Kanjeng Nabi min amrodil qalbi saking piro-piro penyakite ati. Jadi Kanjeng Nabi iki diberseni Allah langkung rumiyin dadanya itu hatinya dari kotoran-kotoran hati. Hawa muli'ah lan den isi apa atine Kanjeng Nabi imanan kelawan iman wa hikmatan lan ilmu hikmah. Iki maksudnya apa? Imanan dan hikmah. Wayajibulan wajib apa ayyumla uyento dan kebek-kebeki apa kolbuka ati ira sadurunge jenengan kali kula ketemu Allah dikebeki apa? Bi ilmi tauhidi kelawan ilmu tauhid. Jadi iki maksude sing ndadekno iman sampean kali kula bahwasanya semua apapun itu sumber sangka Allah. Proses pertama dari ilmu tauhid yang disampaikan terus sampean kali kula trima. Akhirnya membuahkan keimanan. Iya nek kanu Gusti Allah ya klason gak iso nyocot. Angin niku gak iso mlaku nek gak dilakokno Gusti Allah. Qur'ane ana adalile ana surat As-Saff ayat 96. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Gusti Allah sing nyiptakno kita semuanya wa ma ta'malun dan gerakan apapun itu jenengan kali kula iku sing gerakno Gusti. Lah iku. Akhir sadar. Wis ati mulai
mulai kemrengseng nang Allah niki. Wa dzikri lan metune ilmu hikmah. Akhirnya jenengan mengke paham apa sing gak dipahami wong liya akan dipahamno Gusti Allah. Iku artinya ilmu hikmah bidzikri, sebab jenengan selalu hati berzikir. Wis tah, sampean gak usah aku gak paham mangaji klason bengongno aku ae. Aku pahami mek dikir tok, wis dikir wae. Gak usah ngaji dikir wae. Engko lek sampean dipahamne Allah dhewe. Kula yakin sedaya niku jenengan akan dibuka lebar-lebar apa sing mboten sampean pahami. Nek cara wong Jawa ngarani yaiku ilmu laduni, ilat kudu muni hatta yafruga, sehingga kosong. Apa sing kosong ya ati sampean kali kula wau minal umuri, saking pira-pira perkara alati kang siwallahi kang saliyane Allah. Nek sampean terus dikir terus iku, maka disitulah perkara gambar saliyane Allah sing wis kadung ana jero wau lho niku akan dirampungno Gusti Allah, akan dihapus dening Gusti Allah karimung situk, karimung tunggal gambar sejatine yaiku Allah Subhanahu wa taala. Falamalu mongko utawi ngamal dohiru kang dohir wahdah kali sijine amal dohir iku layak fipa ora cukup mintuni toharotil kolbi kanggo ora anane kesuciane kolbi. Untuk mensucikan hati kita jaga no amal dohir yang soleh mungkin gak cukup, boten cukup. Riyadhah tok sampean gak cukup. Harus al-azkar diki, harus sampai iki kecili kali kula taat hukum syariat tapi nolak hukum hakikat, gak cukup iku kanggo berseni ati. Mulai cilik sampai kali kula muring-muringan amaro alias bludrek sama tuwek nggih bludrek. Sampai kali kula kegawan sifat hasud sampai tua yo hasud wis gak ono marine. Makanya laku dohir api munggu menungso gak ada jaminan. Sampai kali kula ati saged marek lan ketemu Allah. Sing saged marek lan ketemu Allah jaminannya adalah al-azkar. Makanya Kanjeng Nabi memberikan kunci dalam surat Al-Ahzab, isoke ketemu Gusti Allah wa dzakarallaha katsiran, kudu memperbanyak zikir. Bon. Cok nemen-nemen son. Bapak sih mesisan kok. Wa hadza huwa aslu tazkiyatin nafsi. Ikilah Pak Bu dasar yang disebut ulama tasawuf itu sebagai tazkiyatin nafsi. Bebersih diri. Ya dzikir itulah tazkiyah itu. Salisan sing kaping 3 as-sholatu hiya mi'rajul mukminin. Salat itu buat untuk proses perjalanan ruhnya orang-orang mukmin untuk bertemu Allah. Waqad furidot lan teman-teman dan turunake apa as-sholatu salat laisa kang ora ana iku fil ardi ing dalam bumi bal talaqoha balik nrimo ha ing salat sapa Rasulullah mubasyaratan kelawan langsung fi alamil malakuti ning alam akhirat. Salat iku tidak diterima Kanjeng Nabi ning alam dunya, tapi langsung diterima Kanjeng Nabi ning akhirat. Salat itu tidak diturunkan Allah nang Kanjeng Nabi ning alam dunya seperti ayat-ayat wahyu yang lain, ya ta? Tapi diterima langsung ning alam akhirat. Karepe piye, Pak? Ngeten lho. Jenengan nek wis ati iku yakin dan mempunyai keyakinan bahwasanya semua itu Allah. Sampai iku tinggal ngecoki dzikir niku tok. Disitulah nanti jenengan akan paham apa sih salat iku. Paham apa sih salat? As-sholatu bukan ayat doa. Yang mungguh umum iku diartikan doa, bukan. As-sholah itu nantinya jenengan akan paham diartikan ketemu Allah. Makanya Allah dawuh
wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud. Tidak diperintah apapun kecuali menyembah. Itu tadi disebut sholat niku. Jenengan akan ngerti sejatine sholat. Pun tak lanjut. Urusan paham ya sing mahamno Allah gak ya Allah dhewe. Lha kula bingung-bingung. Wa makna dzalik utai maknane mengkono-mengkono apa kuwi? Anna sholata hiya wasilatur tifa'ir ruh. Berarti maknane mengkono-mengkono as-shalah. Iku anna sholata sak temene shalah hiya ya shalah iku wasilatul tifa'ir ruh. Sarana dan prasarananya ruh. Untuk apa? Wa furujuhu lan metuni ruh. Ninggalnoni ruh min alamil mulki saking alam dunya ila alamil malakut untuk menuju alam akhirat. Berarti sholat itu adalah sarana prasarana ruh itu tinggalkan alam dunia menuju ke alam akhir. Ya niki minal Masjidil Aqsa ilal mustawa. Mustawa iku apa? Gong lewang-lewong. Alam musyahadah atau alam makrifat. Tapi sebelum mustawa Kanjeng Nabi niku ngelewati namanya menemui Sidratul Muntaha. Quran dibuka. Sidrah. Apa sih Sidratul Muntaha? Sidrah secara makna lugat sebuah pohon bidara yang paling tinggi, pucuke niki muntaha pun alam akhirat pucuke. Mulai pucuk daune iku sama nisor iku alam dunya. Pak Nun sewu. Apa sing sampean tingali mripat dohir? Iki dunya. Apa sing gak iso ditingali alam mripat dohir? Itulah akhir. Wabtahu ilaihil wabtaghi fima atakallah darul akhirah. Lekas. Dapatkanlah apa yang sudah kusiapkan untukmu. Apa? Darul akhir, alam akhirat. Boten sesu. Iku lak bahasa imani syariat. Kalau dunia nek wis dikukut ngalami yaumil qiyamah, yaumi yub'ats, yaumil hisab. Baru iku disebut engko alam akhir. Iku syariate. Jenengan wis ro kuncine. Oh iku mang wadoh. Isok sampean tempuh dengan jarak dekat. Saged sampean tempuh dengan waktu yang cepat ning donya iki. Iku jalane wajib solo jenengan. Artinya ketika jenengan solo mesti niki Gusti Allah akan mendorong hatimu kesadaran muntaha kang notok kesadaran kalau ini bukan wujud sampean kali kula. Wujudin dunia saisine iku sudah tidak ada. Ya inilah yang disebut alam fana. Lalu dijatuhkan Allah ning alam makrifat. Syarate sampean kudu ngenggoni alam muraqabah. Alam di mana Allah terasa dekat, yaiku lewat dzikir nafi isbat atau dzikir khafi atau dzikir sirul asrar. Asau niku wis ta sampeyan nek wis ngasah sirul asrar mengke sampeyan didelek Allah kene dhewe. Wong sing nglakokno jenengan ya Gusti Allah. Engko sampeyan dijatuhno kene wis ana kene wis gak ana sapa-sapa kecuali innani anallah la ilaha illa ana. Wis entek wis iki. Nek cara ngajine iku pun telas. Berarti sesuk gak ngaji nggih. Kari lakune tok. Kari lagu nih, pun kita lanjut. Oh. Robian, sing kaping apa? Kaping papat. Jadi sing kaping telu niku, mengapa Gusti Allah iku menyuruh jenengan supaya solo disiapkanlah dengan sengaja oleh Allah sholat untuk jenengan bisa jadikan sebagai sarana untuk
roh iki tinggalkan alam dunya menuju alam akhirat. Robian sing kaping papat fihi iku isyaratun ila rikhlatil jasmaniyati wa ruhaniyati ay rikhlatir dunya wal akhirah. Adanya Isra Mi'raj itu menunjukkan supaya jenengan faham isyarah perjalanan jiwa dan perjalanan jasmani. Perjalanan jasmani dan perjalanan rohani, perjalanan alam dunya, perjalanan di alam akhirat. Khomisan terakhir sing kaping 5. Fihi tambihun latifun liqulubin nas allati tazalu muta'alliqatan biladzatid dunya. Sing nomor gangsal yang nomor 5, mengapa Allah duweni maksud mengisra dan mi'rajnya Kanjeng Nabi itu sebagai teguran terhadap kita sebagai manusia, teguran sing alus likulubinas maring piro-piro antine menungso alati kang ati maksudnya tazalu kang ora leren-leren apa ati muta'alliqatan leren apa kelawan terikat bila zati dunia kelawan kesenangan dunia. Iku teguran nang sampean kali kula bahwasanya hati kita masih dalam kondisi terikat mencintai ladzatid dunia. Makanya diwajibno kuwi supaya hati sampean kali kula tidak terikat oleh kesenangan dunia. Fadunya mongko utawi dunya iku laisat ora ana. Apa dunya iku goyatan tujuan dan dunia itu bukan tujuan jenengan. Tujuan jenengan adalah akhirat. Mula lekas bangun raihlah akhirat dulu sebelum kita meninggalkan alam dunia. Wa idza kana al amalu bila ikhlasin ya falaki matalahu. Apabila amaliyah itu tidak ada nilai ikhlas, maka nilai di mata Allah tidak ada. Enggak ada. Bahkan Syekh Ibnu Athaillah dawuh dalam satu makalahnya, al-a'malu suwarun qaimatun wa arwahuha wujudu siri ikhlas fiha. Amal itu ibadah. Iku nek gak ono roe persis koyok patung gak iso obah. Di patung ning Mojokerto ya, Pak. Sampean pingin duweni gambar wujud sampean patung. Nang Trowulan. Tukang pemahat Mojokerto gengi. Tapi nggih dangu. Persis wajah jenengan. Sampeyan rono, Pak D sampeyan gaekno patung persis wajah kula, digaekno. Nggih. Bisa berbulan-bulan bahkan bertahun-tahun. Watu Mojokerto. Rencang kula wonten sing saged. Lho, nek bab masalah ngono kan secara naluri Pak nggih ya. Secara naluri. Lho, persis kaya ngono. Engko sampeyan dekne ning omah ngarepe omah sampeyan gawe pipikan. Coba sampeyan takoni. Misalnya sampeyan jenengno Cak Paijo, Cak Paijo. Njok duwike. Dijawab apa? Cak Paijo wong ngono ngangkat beras, meneng. Artinya amaliyah ibadah, sholat, zakat, poso, haji jenengan di mata Allah tak ternilai dan tidak akan bisa memberikan pertolongan terhadap kita manakala tidak ada rohnya. Wa arwahuha utawi piro-piro apa roe amal. Wa arwahuha utawi piro-piro roe amal ibadah iku wujudu siril ikhlas fiha. Iku wujud rahasiane ikhlas. Pundi wujud rahasiane ikhlas? Gak ngaku. Contoh, jenengan sholat. Hati sampean sudah fana belum? Sudah sidratul muntaha belum? Nek belum, ojo ngomong insya Allah diterima. Mboten. Apa mungkin jenengan iki dikatakan bisa diterima wong jenengan gak ketemu? Mboten saged. Harus sampean iku dalam hati kefanaan keakuan diri yang bisa melakukan. Itu lo ikhlas sebetulnya. Dalam kitab Kauniyah dikatakan al-ikhlasu tarkul ikhlas bil ikhlas. Yang sebetulnya dikatakan ikhlas adalah sesuatu yang kau tinggalkan dengan ikhlas. Nek Kanjeng Nabi kan ngibarno ngeten. Wong wetenge senep golek WC. Ora nemu-nemu. Wis ngurus Pak nih. Golek WC gak temu-temu. Bosok ketemu langsung sampean dodok. Parawas seger mboten. Mungkinkah dalam benak hati sampean dijogok maneh kotorane? Gak mungkin.
laksana seperti itu. Artinya wong nek ngibadah wis gak rumangsa ngibadah dirinya, justru sumber Allah sebagai af'alnya, sebagai isim fa'ilnya. Inilah lazat, nikmat dan manis yang ibadah akan terasa dalam hati sampean. Inilah yang menjadikan hati sampean tenang. Karena apa? Sadar dan iling. Ya itu yang dimaksud. Tidak ada seseorang hatinya damai kecuali bertemu Allah. Tidak ada orang yang bertemu kepada Allah kecuali dengan berzikir. Walladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, sebab berzikir. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Ar-Ra'd 28. Cuman di situ gak dibahasno dzikir sing ya apa sing ndadekno kefanaan diri dan ketemu Allah. Sayang sedikit. Sebetulnya di dalam thariqah sampun Pak diisarahno namine dzikir khafi atau nafi isbat atau wukuf qalbi, tapi mboten dijelasno detail. Akhirnya jenengan khususiyah cuman khususiyah, wirid cuman wirid, solo cuman solo. Akhirnya apa? Jenengan nek wis karomah jarine iku hasil. Belum dulur. Makanya kula usul datang Jatman ya tah. Insyaallah datang Mbah Yai Khalwani supaya setiap mursyid wajib makrifat dulu, lalu dia membimbing muridnya dengan ilmu tauhid. Biar sing di jamaah-jamaah yang diarahkan untuk ke Allah itu bisa lekas usul datang Gusti Allah. Ngoten lho, duka kapan dereng ditemokake Gusti Allah kula. Datang beliaunya. Wa innal manzilata indallah laisat bil ilmi. Sesungguhnya kedudukan di mata Allah itu bukan karena ilmu. Bukan. Wala bin nasab, tidak karena nasab. Wala bil amal az-zahiri, ora krono amal bangsa dohir jasmani ndak. Walakinna lan tetapine kedudukan ing ngersane Allah, inna akramakum indallahi atqakum, iku biqalbin muwahhidin, kelawan ati yang selalu mengesahkan dateng Gusti Allah. Jadi wis gak menduakan Allah, ngoten lho Pak. Jadi contoh cara sholat wis gak ngaku-ngaku awake sholat. Rasa sing muncul ning dada sedaya sumber sangka Gusti Allah. Orang lain yang ngono. Apa yang dilakoni orang lain ati sampean wis gak nontok sumber teko wong. Jenengan sibuk menyaksikan sing wong gak iso nyekseni. Wujude Allah hidup dalam orang itu yang menggerakkan. Gini iki Pak dalane kuncine miftahul hayah, miftahul jannah ya ini. Makanya di dalam istighosah dikatakan kuncine swarga la ilaha illallah. Lah adalah bukan diwaca iku Pak. Fa'lam ngertenono sira afdalu dzikri fa'lam, pelajarana sira pahamono di sira. Annahu ing sak temene dzikir iku la ilaha illallah. Piye maksude la ilaha? Piye maksude illallah? Boten hanya tiada Tuhan yang wajib disembah kecuali Allah. Niki arek TK Pak. Jenengan kali kula pun mahasiswa sampun nyedeki pati. Nek ora ketemu kuncine makrifat Allah terus piye? Pak, kula akoni ilmu iki sudah berabad-abad tahun ditutupi. Kula paham resiko nih barang siapa yang mau menyampaikan pasti resiko nih gede. Tapi nyuwun sewu, kula mboten saged nyengitno. Kula mboten saged menyembunyikan. Apa itu kebenaran sekecil apapun tak sampaikan walaupun teng mriku jerit ati kula niki asli jerit. Tapi kula mboten saged. Tidak bisa saya itu menyembunyikan, gak bisa. Urusan kula dicela, dibenci, bahkan diapakne nggih pun kula trima. Kula ikhlas ridho, saya tidak akan membenci jenengan walaupun jenengan benci kula. Walaupun jenengan iku nggawe kesalahan kaya apa, tetep tak ngapura. Sampai kok umpama
ngerti yo Pak isine WA kula gak mentolo men. Kula niku diceluk anjing, diceluk babi. Wis macam-macam segala kewan niku mlebu kabeh. Nggih. Karena nomor kula kan tak cantum di YouTube toh. Siapapun yang terima dan tidak terima tahu situ. WA kula dan pun boten napa-napa. Tak maklumi jenengan ngoten niku krana kula duweni kaidah apa iso aku ngilokno wong mlaku ketatap tembok ning ngarepe wong iku keadaan gak ketok tembok terus ketatap salah enggak sebab wutuk boten. Tak maklumi sebab ora ketok ning ngarepe ana tembok. Kewajibannya awak nggih tak duduno Pak D di depan jenengan ada tembok. Mek ngoten tok. Nek purunnya tak tuntun lewat dalani sak temene nek gelem. Niku kan tertuang kisah nek ngene surat Al-Baqarah 256 kali 257 to. Golongan wong sing atine muja nang sakliyane nang Allah ana sing muja dateng sakliyane Allah. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan nur. Wong sing ning jero dada iki mung gambari Gusti Allah mesti terang. Hatinya terang benerang. Tapi waladina kafaru auliyahum taghut yukhrijunahum minan nuri ilad dhulumat. Itu yang menjadikan hati gelap di situ. Pun Bapak Ibu kesimpulannya dalam malam hari ini jenengan sudah kesebut salik, sudah paham zikir sirul asr. Tinggal jenengan ngejok rapat zikir itulah urusan fana makrifat iku urusane Gusti Allah. Nggih menawi wonten sing tangletake monggo.